Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster broder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya siap ngriyayakake Natal lan nampi rawuh dalem Gusti kanthi penuh kabungahan. Dinten menika dinten pungkasan mangsa Advent mangke sonten utawi benjing enjing kula panjenengan sampun ngriyayakake Natal. Mila Bapak Ibu nggadhahi kewajiban ngriyayakake Natal dalu lan salah setunggal saking Natal enjing, Natal fajar utawi Natal siang. Ampun ngantos kebiasaan sing sampun kalampah ngriyayakake Natal ki mung bengi tok, sing esuk kanggo bocah-bocah menika klentu. Awake dhewe jejering umat Katolik sinten kemawon wiwit saking bayi ngantos sepuh nggadhahi kewajiban ngriyayakake Natal menika kaping kalih, Natal bengi lan salah setunggal Natal fajar utawi siang. Mugi-mugi menika saged kula panjenengan lampahi kangge mujudake atur panuwun awit Allah ingkang kersa rawuh ing alam donya lan dangan ing penggalih nunggil wonten ing gesang kula panjenengan. Sang Emmanuel, Allah beserta kita. Lan pesan Natal ingkang miterat kula estu sae, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Mugi-mugi nggih tansah paring pitedah kangge Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih anggenipun bangun gesang bebrayatan sing asung kabegjan lan kabagyan. Lumantar waosan Injil dinten menika, Bapa Sakarias ingkang estu nampi sih kawilujengan dalem Allah lan menapa ingkang dados pengajeng-ajengi kasembadan. Brayatipun Sakarias nampi momongan Yohanes Pembaptis lan Sakarias sampun diluari saking paukuman sing sadurunge bisu wis isa omong meneh. Menika temtu dados kabar kabungahan lan atur panuwun brayatipun Sakarias. Mila Injil nyariosaken kidung Sakarias, kidung atur panuwun Sakarias ing ngarsaning Allah lan kidung kekudangan tumrap putranipun. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nungkil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 1 ayat 27 ngantos dumugi 79. Nalika samono Sakarias ramani Yohanes Pembaptis kapenuhan ing Yang Roh Suci nuli memeca tembunge, pinujiya Pangeran Allah ing Israel, awit wus karsa ngrawuhi lan nebus umat dalem, wus nuwuhake panguwasa kang asung rahayu ing kalangane trah Daud abdi dalem, miturut wewecan dalem wiwit kuna mula lumantar nabi-nabi dalem kang suci. Dene perlune
ngluwari kita saka mungsuh lan saka tangane sing padha nggedhingi kita, sarta paring welas marang leluhur kita, ngengeti prajanji dalem suci, ya iku sumpah dalem marang leluhur kita, manawa bakal marengake kita oncat saka tanganing mungsuh, sarta ngabdi Gusti tanpa wedi kanthi ati suci ing salawase urip. Lan kowe angger bakal sinebut nabi dalem yang maha luhur, awit bakal ndhisiki mlaku ing ngarsane Gusti, nyawisake margi dalem, ya iku ngertekake umat bab karahayon krana pangapuraning dosa-dosane saka sih kawelasan dalem Allah kita, kang nedya nedhaki kita kaya plethething srengenge saka ngaluhur. Dene perlune paring pepadang marang sing ana ing pepeteng lan ayang-ayanganing pati, sarta ngirit kita ngambah margining katentreman. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kidung wewecan Sakarias utawi kidung Sakaria ngetingalake kados pundi Bapa Sakaria estu ngaturake panuwun kanthi penuh kabungahan ing ngarsaning Allah. Bapa Sakarias estu ngraosaken sih kawelasan dalem Allah wonten ing brayatipun. Menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami langkung-langkung Bapak Ibu anggenipun bangun gesang bebrayatan. Mugi-mugi anggenipun sesarengan lumampah gayuh brayat sing suci, brayat sing begja lan bagya, menika kanthi penuh raos atur panuwun lan kapitadosan bilih Allah tansah nenggani, Allah tansah njangkepi mawi sih nugra dalem marang brayat. Bapa Sakarias estu pitados bilih Allah menika penuh ing sih kawelasan lan tansah asung kawilujenganing brayat. Mila kanthi raos atur panuwun kangge ngayati gesang bebrayatan, kula panjenengan sami lajeng saged nolak maneka warni bab langkung-langkung sikap sing ndadosake awake dhewe ora sabaran utawa senengane emosi marang brayat, mbuh garwa mbuh putra. Awit kula panjenengan nggih sadar lan ngakeni emosi ana ing brayat menika wohe ora ana sing apik. Niate pancen apik, umpamane ngandani bojo, ngandani anak mawi emosi. Ning wohe menika malah lara ati. Mila yen gesang bebrayatan dipun gayuh mawi raos atur panuwun lan kabungahan, kula kinten anggenipun nglampahi gesang bebrayatan langkung kepenak, langkung gambira. Mugi-mugi riyaya Natal estu dados riyayaning brayat. Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih, anggenipun tindak gereja bisa bareng-bareng lungguh jejer lan estu ngraosaken Allah ingkang miyos wonten ing brayatipun Maria lan Yusuf menika dados pratandha Allah ugi kersa miyos rawuh dedalem ana ing brayatipun kula panjenengan. Mila kanthi mbangun komitmen dadi bapak sing apik, dadi suami sing apik, dadi ibu sing apik, dadi istri sing apik lan dadi tiyang sepuh sing sae ana ing brayat, kula kinten menika dados pisungsung konjo ing Allah ingkang kersa rawuh lan nenggani gesang bebrayatan, nenggani uripe awake dhewe. Lan yen kula panjenengan estu tinarbuka dumateng Allah kados Bapa Sakarias ingkang pancen wiwitanipun jane ya maido ora pracaya,
ning merga Allah lan panguwasa dalem estu kalampah wonten ing gesangipun Sakarias. Tanda kutip kula mawi tembung sanes Allah meksa Sakarias supados pracaya menika dados pitedah yen Allah lan panguwasa dalem menika nggih makarya ana ing uripe awake dhewe, ing brayate awake dhewe. Aja ngasih awake dhewe dipeksa kaya Sakarias dadi bisu sik, ananging kula panjenengan lajeng lumantar riyaya Natal sansaya tinarbuka dumateng Allah lan panguwasa dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.